Meneng-menengan sih apa login? Eh, cok ngawur kan guyonmu. Ora parah kok nek aja dilakoni. Ngono iku. Wah, iki teko-teko ngesru ae. Gak ngesru, guyonmu iku menimbulkan perpecahan. Kan guyonnya Mas yo. Iya, Mas. Iya, tak pantem kon goblok iya iya ayo. Kowe aku, Bro. Apa maneh kae tambahan aku iki? Beri satu permintaan. Chicken Hainam. Moro-moro chicken Hainam kon. Delok postingane wong dolan di Singapura walaupun belum tahu nang kono. Ndir kono, pin budal nang Singapura nang bundamu ngono, njaluk budal ngono. Hari ini kita masak chicken Hainam. Bawang putih, jahe, kaldu ayam, micin, garam, merica, rebus sampai matang, jahe, bawang putih. Ini bawang putih sama jahenya kita sangrai. Ini silakan masukkan sangreanya. Sisain minyaknya. Aduk. Kita kasih airnya. Sisa kulit tiram, daging. Kamu bisa mainkan merica sedikit. Gula, air, kaldu jamur. Dia akan memberi kesan asam seperti cuka. Mar, mateng mar. Namune Harmon. Menengah, celo. Kakak aku pengen sego etok kambe wae. Oke. Okay. Dengar, aku adik kawan bojo bismillah. Oke, okay. Mbak ayame. Kusmari bojo bismillah aku durung. Lah mangka mari. Oke, okay, iya sih. Dan mangan sayur aku. Coba sih. Kak doyan. Coba. Sayur keplek, sayur kak doyan. Ayo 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 mlen meneng. Iki lho sing dulang kon ngene lho, niate aku iki ngene lho. Mangan dhewe kan kok mbak dhewe. Apa dhewe apa sih kon iki? Lah kok tak pek ngono ket mang. Ayo kene bagi-bagi. Enggak usah, aku tak mangan dhewe. Ah. Enak ta sih kena iname? Enak. Ceklap dhewe ae kon niku. Ratinge dari 1 sampai 10 piro? 800. Wih.